lara genah nek. Lho, ngono ki aja maido ya Mas, wong wedok kuwi wis rekoso. Kowe iso emang maido tok. Blonjo sedina 20.000 isomu mang maido delo-delo ben biar njaluk ya wong wedok ya ora kuat. Nek kowe wong wedok rekoso-rekosomu nggo napa coba? Wong wedok ki paribasan nyambut gawe dari matahari terbit sampai mata bapak terpejam. Contone Esuk-esuk umbah-umbah, olah-olah, asah-asah, resik omah ngeterke anak sekolah, engko sore jek ngengeti jangan, nek putrane wis bubuk, bojone rung turu jek diungkrah-ungkrah, ayo tomah lho. Ateges mata bapak rung terpejam aku jek gawean sakit lho Mas. Gaweane to, antara lenang karo wedok nek wis jejodohan ya kudu piye carane lho paribasan sing wedok ki Tegal, sing lenang ki Pacul lho. Nek Tegal arep dipacul ki kowe ya kudu persiapan to, Nduk. Nek ya kudu dibanyoni sik to. Neng ketoke aku mergo le randang isi meneh sak pelayan anak sing nomor kuwi ngantek S7 tanra mergo paculmu sing ketul kok Mas. Ketoke ketul pacul. Lah wis miskram yo miskram nek metune iki neko-neko anak kuwi ember ciduk. Apa ya tumon. Miskram kok metune ciduk. Apa aku disantet wong olehmu banget. Lah iki aku ngerti. Miskram metune embere ndah. Alah yo terus kaya ngopo dalane kuwi lho aku terakhir anak ngene iki lak umum ana metune biasa kuwi timbo mok klothak opo ya ya sing penting ki rukun rukun ya Mas arep piye arep piye gaman sing paling ampuh ku ora ana mung kerukunan tulaten warga masyarakat Jonggolan iki lho Jonggolan nah penuh kerukunan kemanunggalan semangat kerja niki mewujudkan 3K 3K ki apa Mas? Warga besar Jonggolan niki 3K kalau 1 niku kebersamaan. Iya, betul. Yang kedua kegotong royongan. Yang ketiga kerukunan niki sing paling hebat dhewe lho. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Ngono lho Mas. Ini mewujudkan kalau Jonggolan itu bersatu loh. Bersatu ki ora nang elek. Malah melebihi kehebatan loh. Contoh kaya dari Cilimo niki gitu. Cilimo, Mas. Jentik manis, penunggul, penuding, jempol. Jentik. Yen pengen kajen aja sok ngutik-utik kamardikaning wong. Nek pengen wong iso ngene ya nek iso awak dhewe ya kudu ngene. Wong kudu minta becik awak dhewe ya kudu melu. Iso minta becik. Iki nek jentik. Aja ngutik-utik kamardikaning wong. Nomor 2. Jentik manis. Memanis sing wong nang alam donya iki ora bakal suwe. Mula urip yo hati-hati awak dhewe tumindak dimanfaatke. Wong urip ning donya ki mung sedih lho ibarate wong mampir ngombe. Mula ya kudu hati-hati yo. Hati-hati. Rukun karo tangga tepan. Serawung tak serawung ya piye. Aja nganti natoni siji lan sijine. Warga Jonggolan kene patut dicontoh. Nomune tandang tanduk ki yo kudu hati-hati. Penunggul lagi. Penunggul iki dadi tetungguling praja sing becik lho. Kudu mangerteni marang sapa wae. Bener nih. Ora bedake siji lan sijine. Aja nganti bedake kuwi melarat wis sugih kudu padha lho. Ki wong bodho apa wong pinter. Jenenge mancing ajar-ajar. Bener nggih. Terus iki panuding iki telunjuk. Lah kudu iso nunjukke barang sing becik kudu utawa nuding barang sing becik. Nuju nyangka becikan. Nek dadi wong arep ya kudu nyontoni sing prayoga. Ya no. Iki paling hebat dhewe jempol. Iki jembarno kawruhmu, polno kepinteranmu lho. Muga-muga migunane tumrap musolan bangsa lho. Alah Mas, tambah pinter kowe Mas. Nek ngono aku jatuh cinta karo kowe kok Mas. Jatuh cinta tenan aku Mas, karo kowe Mas. Ngapa? Ngapa? Karepku tak nggo nebus anggone dhuwit tukal padu ke tak kei bonus Mas. Minyakmu apa? Jelas. Anek kowe mbak-mbake minyak iki sentuk yang irung ki penak yang jero ki kepenak lho kok. Sentuk yang kene kok kuwi apa minyak bajing apa piye to ambune kok. Iki kapur baru sok Mas. Kapur baru. Mbok menawa ibu-ibu ing laladan mriki maliginipun ibu-ibu kader Posyandu mesti wis kenal kula. Sing sok ning Tawangsari. Lah kres ning Tawangsari kan nderekke Bu Etik Wardoyo. Ten Kecamatan Tawangsari. Menika wonten sloganipun jateng gayeng nginceng wong meteng. Kusik. Kuwi piye? Jateng gerakan jateng gayeng nginceng wong meteng. Karepe
Dados ora kok wong meteng dindik ki kaya aku njenengan ngindik aku ora. Ning wong-wong meteng ibu-ibu hamil yang mempunyai resiko tinggi. Lah kuwi kudu diperhatikan, kudu ditindaklanjuti supaya tingkat kematian ibu dan balita itu tidak meningkat tapi iso diminimalisir lho. Muga sing gerbine sing meteng ki pinaringan sehat bagas waras. Lah nek kuwi sing meteng nek ke dapurmu ki apa ya arep meteng kuwi? Kuwi mbok ditungkake ra iso meteng kok. Lah munyang ning galengan kok kon meteng. Menyang rego sawah kuwi ta? Menyang pati. Menyang kebon niku karo sawah. Nek ngono sampean ketepung Pak Camat, Mbak Mimin. Pak Camat Tawangsari. Nggih kedahipun ngertos kula nenten Tawangsari niku. Aku ngerti ora. Lah kowe perso karo Pak Camat kok Pak Camat ngerti kowe iki. Pak Camat menika ingkang ngagem badhe anu niki nggih. Ki lho lenggahe ning ngajeng ki lho sarungan iki. Kok sarungan to? Pak Camat kok sarungan? Iki lho. Ingkang pundi? Ngarep dhewe iki cerak porong etan porong iki. Kok etan porong? Sing endi ngawur? Ingkang tengah ngagem batik ijem menika lho kok etan porong kenyan iki. Oh tak kira cah cilik iki Camat. Ngawur iki. Ya Pak Camat tasih kemutan kula Mbak Mimi Nangga inggih pringganing Cas Ari Gustanti Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono nggih. Nggih Kuswardono innalillahi wa inna ilaihi raji'un iki Pak. Kok bojone kok penerok jenenge iki coba. Niku tambahane Bos. Ngono. Winten to Mimin Saputri Ratu Honggo Inggi. Honggo Inggi kan demit sing manggone ning banyu. Oh iya. Pringganing tias. Pringganing tias. Mamah ling lairke aku nang ngisor dapuran pring. Mamah. Dah, rupamu wah nyeluk mbokmu Mamah. Mbokmu bokong ngedese akhir mlaku ngene. Mamah. Malah jarene Pak Detopo iki mamahmu kae iki ora arep nglairke kowe. Nguyuh kebablasen. Lajeng Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. Kuswardono. Wardono menika waria dodone ora ana. Ya. Lah kok ya ketok anu, ketok le munjuk ngono. Niki suntik solikin. Kok anu solikin sing ngombe ding Mas. Nggih. Pak Camat, nggih. Matur sembah nuwun Bapak, duk nalika kala rumiyin sosialisasi kagem kader Posyandu sekecamatan Tawangsari menika penyan paring bebingah nika 300.000 matur nuwun. Menika kula dudut awet, Pak. Nika kula nggih suntik kabing. Nggih, Pak. Nggih. Niki jer suntik kabeh. Nggih. Nggih. Kuwi iki kleru lho Pak Bos, le suntik Bos. Piye? Suntik kabeh kleru. Tengen suntik dokter kewan. Dek diweling perasaan gayem isik ya. Golek jombok-jombok lenom bae. Kok gayem. Dados ngaten Pak, alhamdulillah nggih Pak menika manfaat didudut awet 300 menika kula nggih suntik kabeh. Lah kira mbuh iki kok 300 padha kene kecamatan apa ora aku ya ora ngerti. Iku aku ora ngelingke lho mung nek kae kena tak nggo suntik kabeh. Kowe iki aja sok ngono kuwi. Ketok ini pun jatah suntik kabeh melih niku Pak. Mbok men meteng nama mimine nek. Suntik kajenge mboten kajenge Dik Pak. Ning yo alhamdulillah lho dari hasil sosialisasi kula nyuwun sewu wonten kecamatan Tawangsari menika Kabupaten Sukoharjo menjadi 6 besar tingkat nasional program KB dan kesehatan. Aplaus buat Sukoharjo. Hebat. Ateges seluruh warga guys menyadari pentingnya program keluarga berencana. Berencana KB. Ya pancen ya nek jenenge akeh sithik anak iki pancen ya kuwi jenenge rezeki ning paling ora iso dianu to Pak direncanakan diatur disesuaikan dengan penghasilan ben anake ora bubruk ben iso terpelihara dengan baik nggih mempunyai akses kesehatan yang lebih kuwi ya penting terus sekolah ya iso tutup pintar mumpung sampean sosialisasi Mbak Mimin untuk ibu ideal nggih untuk ibu ideal mengandung kuwi minimalnya berapa tahun maksimalnya berapa tahun oh ngaten dados ibu-ibu menika seyogyanya menghindari 4T 1 terlalu tua usia ibu melahirkan jadi pomo umure wis di atas 35 kuwi caron sewu wis rentan jadi ra pareng ora kena nek ngono bojoku kae termasuk ketuan mboten nek pun pinten to yuswane 39 oh janipun mboten pareng niku seneng Bos bojoku lha pira ketuyuk-tuyuknya ditinggo tekene umur 75 kae malah cek meteng ae kok lancar malah iki anake kembar kok kembar apa ajarke dilah karo Kenny wis aku ngerti aku gak
yang kedua. T yang kedua, terlalu muda usia ibu melahirkan. Cara-carane nyun sewu saiki ya rasa ditutupi tingkat kenakalan remaja mergo bocah-bocah sing urung di bawah umur wis do buka video-video sing urung jumbuh dadi ana bocah nyun sewu urung umure wis bobot. Kuwi secara psikologis ya urung siap, secara mental ya urung siap, secara fisik ya urung siap. Fisik siap. T keempat, ketiga. T ketiga terlalu sering melahirkan. Weh. Dari mana tahun mana? Dadi kan anake akeh ting tercel ngono kae lho. Tidak boleh ya. Jadi tidak mendapatkan kasih sayang yang lebih dari kedua orang tua. Ora apa-apa. Lah kok ora apa-apa? Akhirnya kirek ku malah 3 sasi neter 3 sasi mana. Menungso ya Mas, ki menungso ya Mas. Nek mana? Sing nomor 4, Mas. Kuwi terlalu dekat jarak kelahiran. Paribasan nggih, pami yen sewu ibu-ibu cek menyusui kok bobot meneh ngono ki ya ora prayoga jenenge wong Jawa kesundulan. Nggih. Malah apik. Kok apik terus kok tok bantah terus lho Mas kuwi. Iso teng greong kok. Nggih nek kena mungkin Sri Kalan sing bener tidak boleh. Tidak boleh nggih. Betul angsal nggih. Mbak Mimin, Mas Winter. Nggih, dalem. Menika saking Bapak Mardi Purwanti utawa Parwanti nyuwun lagu Caping Gunung ingkang bawani Bapak Prakto Tukimin. Nggih. Kula aturaken dhumateng Bapak Ibu kula Wiyono Surip, Bapak Ibu Parnowiji, keluarga Dusun Jonggolan sedaya mugi tansah pintengan bagas waras, selamat dunia akhirat, murah sandang pangan matur nuwun. Amin. Kaping kalih setya tuhu monggo ingkang asma Bapak Prakto Tukimin katuran minggah mriki Mbak Mimin. Ji monggo Popo. Teraman aja, monggo. Kaos-kaosan wekdal Popo. Yo. Monggo Propo Prapto. Minggah wonten ing pepanggungan. Monggo kali minggah mboten napa-napa Pak, monggo. Nyuwun ngapunten Pak Dalang. Nggih pripun? Niki tiyange mboten enten dipun kantos Bapak Padi. Pak Padi. Nggih, saking Jonggolan. Oh nggih monggo Pak Padi pintarak mriki minggah mriki. Monggo Pak Padi kula sumanggaaken. Monggo Bapak katuran pinarak minggah pepanggungan. Wilujeng dalu Bapak. Wilujeng dalu. Ragi caket mriki Bapak. Oh, nggih. Nek ngeten iki kaya sendang kapit pancuran ya Mas. Sendange sop. Sendang aku kapit pancuran. Sendang pancurane Pak Padi kalian panjenengan. Boten Pak, niki enten sendang kok. Kula sendang. Beda kali abene niku sendang napa niki? Niki boten sendang, Pak. Napa? Jurang, Pak. Oh, Pandase tek prengkel yang ngene. Tandu ana Pak Padi Mas, aku wedi nek meteng meneh kok Mas. Alah. Wis aman wis to. Nang ndi iki to Pendor nggawa Mimin ki aman. Tur kuwi ora haram, ora najis, kuwi halal. Halal niki. Wong padha lanange kok. Lah sinten mawon oke niki. Nyun sewu Bapak. Nggih. Arep nyekar menapa niki? niki keparengipun Pak Lurah. Nggih, monggo. Niki wau piyambakipun maringi orek-orek. Nggih. Banyumasan. Pados maos ngoten niku Oh, wau. ngaten. Nggih. Kok ilang ya jajake orek-orekane kok. Jane kula kantong. Ora-ora Banyumasan. Kok orek-orek Banyumasan beto. Orek-orek iki tulisan Oh, tulisan to. Catetane lho Mas. Ya mungkin ya ora paham. Niki pengerakipun Pak Lurah Nggih. Supadi. Nggih. Supados ngaturaken wonten mriki kagem para masyarakat
niki sajake Pak Lurah niku ngrumpaka nggih asmanipun Pak Dalang Darmo. oh Sandi Asma Sandi Asma matur nuwun monggo Kula wau janji supados nggih katibakaken langgam anglam lami ngaten. oh langgam nglam-lami terus niki bawane napa dandang gulon napa pangkur napa pangkur barang pangkur menika camping gunung dipun pending dipun gantos pangkur rumiyin iki ya pangkur ning beda nggih minangkani Pak Lurah niku nggih semonggo Pak monggo darbe tekad kang iki lho swara sing marake ngerontokke jejantunge wong wedok iya swara ngene lho Mas iya mak ngerontokke sekermu itu ya bit motor sangen jantung hanjalari budaya bisa les tari ringget purwa kangsa tuhu sapa aksara R ro utawa R ringgit purwa kang satuhu wis entuk dar heeh Pak Dar margane ka taman margane kautaman itu M ora lali budaya kang ati ngapa nek ngono wis bocah lah iki mamati ngene iki Mbak Mimin kowe rene ya ngopo engko tak tambahi 40 ning mampir sik ngono iki jarine kan nggo tambah tukon bensin tambahi 40 kok tambah 40 heeh kelarangan lah kok 40 kelarangan 15 wis karo pijet kok nek perjanjian ki yo engko mosok nyang-nyangan kok enek kene lho niku wau ajeng jajake bakso mboten sida konangan iki kono kae Pak Polisi akeh kok do kaya ngono lho Pak Polisi pundi lah kae lho Pak Polisi mbok kula dibedhil Pak alah oh ya amin kelakon sok kelakon nadyan toki naya ngopo wis entuk N iya aja lali mring juang widi menika langgamipun menawi dipun gantos dos pundi Pak gantos asu monggo kula aturaken dumateng angenteni Presiden monggo dipun murakani kali Mas Marno langkung rumiyin langgam angenteni iya nyuwun sapa sewantene Mbak Nurul rumiyin monggo Rul kaya ngapa suaramu nduk monggo Mbak Nurul ora mimin kok nggo kepurukan karo kula niku ngendikanipun panitia Mbak Mimin ning kene ora kon piye-piye monggo ayu-ayu waduh
Dadi nggo ayu-ayu kersanipun bapak-bapak por lenggah por pamirsa jenak ngantek engko tancep kayon. Bener nggo ayu. Dadi penting nek nyantet sing ngantos goro-goro tetep bapak-bapak tasih nenggani. Weh, nggo ayu-ayu ya. Nggih, malah mangke ngendikanipun bapak-bapak panitia mengke bapak sing jenak ngantos tancep kayon pikantuk bebingah nginep seminggu kalih Mbak Mimi Nonggo inggih. Modar kuwi ya. Sing sak perlu kan guru ki. Omongan gak setil. Monggo Mas Marna. Iya, monggo. dimedle nganggo cara Mbah Narta Suwargi. Apa? Jaiwana. Oh iya, penak kuwi ya. Nenuk, monggo.
Sembah nuwun Stumadi ya, Nduk. Iya, maca layang elektronik gentiyung. Iya. Ngaturi pirsa karo warga masyarakat ing Laladan Jonggolan, uga ingkang mapan ana ing Laladan Panawaren sakiwa tengening lanongkon Karangjaha. Iya. Yen to wayangan bengi iki uga di live streaming lumantar Hanacaraka Multimedia. Iya. Dadi bengi iki di live streaming disimpen nang YouTube. Sok pengen ngulang utawa pengen nonton meneh dibuka ning YouTube ya ya. Nggih. Menika matur nuwun dumateng para kru Hanacaraka Mas Muhammad Sukrinem. Iya. Matur nuwun karo Mas Eko Yudianto. Sembah nuwun menika dipun streaming lumantar Hanacaraka live streaming lan ugi wonten www.kumaliang.com. Iya. Jadi dipantau lewat Android neng seluruh penjuru dunia ya yung. Iya. Seluruh dunia mereka saged nggih saged. Oh, menika atensi pun wiwit mlebu Mas. Nggih. Saking ditampi saking Banjarmasin celing Mas Bagong derek margi warga masyarakat ing Jonggolan selamat dan sukses selalu. Nggih. Matur nuwun Pak Depardi. Lan uga dipun tampi wonten Bandung Mas Toto Widodo. Derek wungon Mas mugi-mugi masyarakat ingkang mapan wonten Jonggolan tansah manggiya baldatun thayyibatun warabun ghafur amin. Ya. Ugi menika kentunan ugi saking Mas Miyanto Kas FC Jakarta. Iya, akeh banget nduk sing padha atensi padha mirsani. Alhamdulillah yung sing melek ora mung piyai kene tok padha diwarai wungon. Heeh, sembah nuwun ugi karo semua kru video syuting bengi iki ya wis melu nyuting wayangane dadi live streaming apik becik. Heeh. Gambare resik. Iya. Modale kuwota Android ki aja ngantek kurang. Ora akeh kok, Nduk. Sak gigae turah. Iya. Nyetel wayang kuwi. Heeh, nyetel wayang ning YouTube kuwi. Dadi iki mimin iso dipirsani. Wah, tekan kutub utara kono ketok mimin. Di luar negeri ya. Biaya Amerika sakniki saged no anu. Saged. Pak Soryan kula sing irung-irunge ngeten iki. Nggih. Luar negeri iso ndelok kowe. Aku sak golek wong londo, Pak wis kowe tak pecat Pak dadi bojoku lek wong londo sing ngono. Wah, arep entuk wong londo. Gede dhuwur lek wong londo ngerti kecantikanmu. Ya ora apa-apa nek arep entuk wong londo, aku golek yoker wae yo. Bawa kertu lek yoker. Kowe entuk londo aku tak golek. Perawan joker. Nggih. Nika wonten kentenan lagu Setia Tuhu. Nggih. Mangga nyuwun Mbak Sukinem kaya ngapa suarane? Monggo Mbak Kartika. Yo. Mbak Kartika Sukinem. Jumeneng para kanca diiringi, monggo. Ayo iyo.
pentor, pilih ndi? Wah, ngelek kula niku wis kacek Tegal Sawah ta boleh niki Mbak Kartika Sukinem. Lah mimin tak sibratke. Wes Alah, Mas ampun. nek nyapa nganggo mata batin lho Mas. Aja mung nganggo netra anu. Wah, aku komplit mata batin neng mata sing asline mata akeke tak go nyawang. Akik ki apa ya iso anu disawang. Nek perdine ya, Pak. Wah, niki saged niki batu akik lho. Batu akik kuwi karepe piye? Batu to batu jenenge wis metu lho. Oh. Metu katiasane nggo kongkon batu iki. Enek pirang macem nek batu akik kuwi? Niki enten loro. Heeh. Niki Batu apa Mas? Sing kiwa? batu mata dewa. Mata dewa. Mata dewa. Niki batu matamu. Kok matamu? Mata mutiara. Oh mata mutiara. Oh, mata mutiara. Nek cara aku pemo bebatuan ini pemo kayak iki mirah deliman ya Pak. Mirah delima. Nek kaya aku Mas, kaya aku. Walah padas. Kurgo ganjel. Padas Mas. Oh, Kok beda. lagi ayu nek beda lho. Mata mutiara karo apa mau? Mata dewa. Mata dewa. Wilujeng dalu Niki. Mbak Mimin. Cih, rasa grogi ya, Nduk. Pripun Mbak Mimin wau bidal kalih sinten? Kula dhewe nggih lah ditinggal niki kok Mak nggih nggih. anu to, sehat to? Sehat. Lancar to, mboten enten napa-napa to? Mboten napa-napa ya mung rada keblasuk mergo jembatane ditutup. Nggih. Mau sekalian. Mboten ditinggal bojo kula niki Oh, ajeng pun. ditinggal. Kula tinggal kok, Mbak. Kula nek jajar iki bareng iki kula jijik, Mbak. Ngopo? Jenengane ngopo? Heh? Aku ora bareng iki kok. Kok karo bojone jijik. Ngopo? Biyen Jenengane katon apa ngopo? saiki katon apa? Eh? Mbok kelingan jaman semono agak mulai kok Tegale langsung ngenyang. Lho. Nah. Dhisik iki ya kowe iki ketok ayu lho. Ning dhisik saplok aku Kang Mendring iki ketok bunek. Sampun Mbak Mimin mboten sah Ra masalah, digagas. Mbak. Wong Wis. niku mboten piyai kakung tanggung jawab to? Semen kuwi dilongkas arep tak yasin ki yo semen. Lah ngapa kok diyasinke? Ora matuk aku ngono kuwi kok ngono ki. Loh, Karepku ki ndek bojo tuwa elek ra apa-apa ning sing iso ngemong piyayi putri kasih sayang sepenuhnya karo bojo. Bojo ki aja disia-sia. Wong wedok Hah, ki kuwi, bener kuwi. Wong wedok ki ditakdirkan dari Kesetaraan tulang rusuk. gender. Ya. Wong wedok ki bukan ditakdirkan dari tulang kepala untuk Ya. menguasai rumah tangga, Nggih. bukan dari tulang kaki untuk diinjak-injak lan disio-sio ning dari Ya. tulang Rusuk. rusuk untuk dipeluk, dilindungi dan disayangi. Nek perlakuanmu karo kaya wong wedok ngendi sing kuat wong wedok. Iya. Aku ngepak kowe iki ya seneng jane. Wong kowe ya mergo bekas begege. Ini tak tresnani ya. Tresno aku karo kowe. Pak D. Apa, Dik? Jenengan ki ya aja ngono sak ora-orane ki Mbak Mimin ki ya jenenge wong ki mesti duwe masa lalu. Masa lalu kuwi mesti ora mungkin apik. Apik terus. Lah saiki jenengan dandani ben apik. Nah, Tak kuwi ora bener. ngono. Ganjaranmu swarga lho Mas kowe iso. Dhisik iki dia masa lalu lho. Saiki wis masa puber meneh iki. Uber keberapa? Sudah. Jenenge kowe iki makhluk iki nek kowe ikhlas ngukup aku. Iya. Lelakonku kang wis kawuni kowe ngukup kuwi malah kowe ganjaran nek kowe ikhlas. Oh, mimin kae saiki wis metu dalan sing bener. Wis ora dadi wong wedok sing lemer. Syukur. Nah. Nek kowe sadar syukur. Piantun Kakung niku swargane wong wedok. Wong wedok. Aku ya percaya wong wedok ki abot sanggane. Yen meteng gerbini direwangi nek nglairke direwangi perang cakil ngono Lah, kan. hei, sabil. Kok Perang sabil kok iki, cakil piye to. Oh, jenengan Sabil ki. tak kira plangtung-plangtung. Ayo diwiwiti bawane. Monggo, Mbak Monggo, Sukinem. Mbak Sukinem. Menika nggih wonten atensi saking Sik. Bapak Camat Mbaki Pak Taufik. Oh, Pak Taufik. Derek WA kalih kula. Selamat dan sukses Mas Bagong. Nggih matur nuwun Pak Taufik. WA-nipun iya, uga tak kirimi kanggo Bapak Kapolsek Mbaki. Ora lali para kanca-kanca sing mapan ana ing Trangsan Gawok, Mas Trisnyono karo Pak Haji Suwantik bose mebel rotan. Iya. Ya melu streamingan kabeh. Heeh, dulur-dulur padha nglumpuk. Pak Dinardi ngrombo ya rawuh. Matur nuwun Pak D. Arep nagih karo Mimin ndek iki janjine apa Mimin. Lah niki Pak Denarti. Pak Denarti ngrombo anu juragan pundi, sing pundi? juragan gitar to. Iya. Pundi? Nek Mbah Haki. Sing pundi? Wis sembuh ra tak Kae lho, kenal. nika Wis lho. ora wae men wong nyatane kono ora ngekeki apa-apa aku. Lambemu. Lah jenengan pengen disukani napa? Sujokno diparingi Bu Bupati kae ra ya iso Iya. waratin Min. kok. Pripun? Kowe iki anggere saben kenal kok mbok jalu kowe dadi presiden material. Kok materialistis? Material. Semen wedi Ora. Materialistis kok ora Materialistis. holistis material tok wae. Monggo diwiwiti Mbak Sukinem. Sukinem. Ya, bawane. Wah, apik lho. Durung.
Oleh muni beda nyawang aku Mbak, engko nek ngantek cakepanmu lali terus luke kudu piye. Yen pangapunten kula nderek ajar nggih Mbak Mimin. Wong nyuwara ki wong sinden ku ora waton banter ning yo nganggo rasa, semeling rasa. Dadi kowe nek kira nyawang aku nyawang. nyawang Mbak gumo. Mutah. Ya. Pamintaku Nek krungu bawa ngene iki kudune sing praktek karonsih iki Mas Pinter karo Mbak Mimi. Dadi men ketok apik. Iki sing vokalise sing Nah, dhewe ini sing oral, dhewe sing body language dadi perane acting. Heeh, dadi sing romantis perlakuan karo wong wedok. Ben dipirsani iki ketok. Dadi aku aja sing disiki aku ndak ndarani aku wedok lemer. Ya dadi kono kuwi wong yo ra. Heeh, ndak bareke wong kono-kono. Ketoke kowe rada jual mahal. Ngono aku Pak Depender nyon pangapunten jenengan iku nggih kudu totalitas. Totalitas. Umpama dipangku ya dipangku tenan, Dipangku. dirangkul ya dirangkul tenan. Pamane ngambung ya ngambung kok jenenge wong dhewe iki bojo Bojo kok ora masalah. Wis sah. Lho Wis sah. ditulat kaya akeh dadi kudu anu. Tur ora dosa Ora nek karo dosa. Mimin iki aman. Karo bojone dhewe iki ora mungkin dosa. Karo wong kono-kono kasih sayang karo bojone disio-sio mah ra etuk. Ayo Wes, yo. praktekke. Bacutke nduk, praktek. Diajeng. Nafsu wis sik nafsu mungkin nafsu tresna apa nafsu membunuh kok rumah Kowe sakit. arep ngoplok-ngoplok. Pak. Terus niki Bang seneng, Bos. Nggih, seneng tenan. Dadi kok anu ya. dipeluk Mas, dipeluk. Heeh. Tak Yo. astane. Kok sik kok ngeplek ya kuwi. Donya iki ora ana wong. Apa ning Kowe kok ngurusi aku wong loro, kowe iki kon bawa lho. Apa kowe ya melu tak ngono-ngono. Ayo, kowe iki wis Mbak Mimin. Iya aku. ekspresi mandat sekokong nek Mbak Limbuk mau panjenengan kudu Upo. nyuwara. Sukinem Boko. kok kuwi suami istri aja Ora kok ganggu. masalah. Mboten Mbak Limbuk niki niku dipersani piantun kathah bapak ibu anak kecil enten. Lah nek saiki Drama saiki. ngoleh ngono kuwi kan yo ora patut. Kepuasan suami istri. Suami Nek kowe istri. ingin tak doble. Aku megah kok ya. Ajeng Ijeh Kang Mas. tumamu lho. Wadine bojo ki ora etuk mula sing diarani wong mikul dhuwur mendem jero ki ya ngono ki aja buka aibe bojo. Ora kena. Nah, aku kudu Ora dipikul, ditutup. dipikul sing dhuwur terus dipendem. Nah, ya sing alhamdulillah. Pamane cara kowe iki nang wong bojoku nek turu ngorok lho ora etuk. Ora Aja ngantek critakake wong lho aja nganti ngerti. Ora kena. Aibe bojo kok. Wah, bojoku nek turu Padahal kepati. babar wirange awake dhewe. Lho, ora kena ya, Dik ya. Padahal bojoku kae ora iso ngalor barang ngono ki ora etuk Ora oleh. critakake ora etuk. Malah iki ngidul ya ra. Ngidul. Ayo. Juntir yo. Lanjut. Ya. Enggak. Bojoku. Ah, jeneng to. Kathah piyayi ora. Mbok yo sing alus to Mbak. Lho kowe pengen apa Mimin. piye? Ora masalah lho. Kok tak rayu iki kok le. Enten iki tak contoni lho Mbak Mimin. Heeh. Nah, maksud iki sing alus pripun, Mas? Ah, apik. Nah, kaya Kalau ngono kowe halus kowe tangane kok. Iki mosok tangan kok ning anggelane kok ngene iki. Anggelan apa iki? Ali-ali kok ya anggelan lho. Jenengan iki kok ya nukokke Mas kok ya nggur cilik men. Wong dhisik iki isih cilik kok tukune kuwi. Tuku ki ya kosaon apa piye ngono lho. ngerti Iki tak tuku aku kan ra kuat sekental kok. Kok sekintal akeh men saon ki saonone wae. Ono nek Diajeng. Ijeh Kang Mas. Donya iki ora ana wong ala kejaba sliramu. Donya ki ra Banget ono banget pun kakang. donya ki ra ono wong ayu kejaba sliramu kok donya ki ra ono wong ala kejaba sliramu. Rumangsaku aku leteking jagat ta Mas. Oh wong ayu karepmu wong ayu ngono. Wong ayu. Donya iki ora ana wong ayu kejaba sliramu dia. Matur sembah nuwun Kang. Mas. Mripatmu katon damar sumunar. Ijeh Kang Mas. Irungmu katon kekembangane kambil. Untumu miji pongge. Miji timun Kang Mas. Ora ning timun nang pongge. Lambemu kok Lambe kula Kang Mas. lambe kok sing nyigar bokong.
Lambe kok nyigar bokong kaya Mbak Bayu. Monggo, Nduk, Sukinem. Yo diajeng Sukinem. Keng sarena lan Bocah kok ora ana lupute ngatonake nyengsemake nyang pikir. Oh, matur sembah nuwun. Sukinem. Kono, tutuk-tutukno, tutuk-tutukno. Oh, diajeng. Tutuk-tutukno. Mbak Mimin. Wis ora masalah. Mbak Mimin jenengan ki ya ora sah nesu. Aku arep golek Joko jonggolan ngene. Mbak jenengan ki ora sah nesu Pak Dependor ki nek karo aku wis ora iso ngapa-ngapa lho. Wis ora iso ngapa-ngapa to? Lah Pak Dependor ki apa iso? Saking ngece iki ora iso ngapa-ngapa. Wah kene iki asam urat apa piye? Ndek iki ki mudhun kok mobil njaluk tulung kok. 6 aku tuntun 6. Wah, lagi Hanya tutur. stroke apa piye? Dadi guriyah-guriyuh to, Mas. Stroke mbahmu kuwi. Yuk, monggo. Yuk. Datan kinggang Sirah. rambut Oh, kire. lamon Sok yen nganti anak. Awake dhewe anggone jodohan nganti duweni putra. Sok anake dijenenge Daruki ya. Daruki, Mas. Anake dhewe jenenge Daruki. Nek nganti kowe iso meteng ya, duwe anak. Nek nganti ora duwe anak ya diajeng. Dibabarke wae. Susuk waduh duh. Susuk kok ya ngene erok-erok iki. Pak Demenar, jenengan kene mau bawa ki mbok ya ora usah nganggo mic. Heeh. Ngono kuwi ki lis anu di tahan Praktek bae, wae, dipraktek praktek. bae. Langsung aku langsung tok mek-mek apa piye ngono lho, Mas. Kok Ngono kok dadak. Lah mung rahapi tenanan lho. Seret dimek-mek njaluk dimek-mek sirahe. Dimek-mek apa di piye apa di wah. Dipijeti Oh, sirahe. ya kata kowe ora anu ning sayang. Lah, sayang Oke. oke. Kan ngerti dhewe to nek bersentuhannya laki-laki dan perempuan sing muhrim ki mateni setan sewu. Mateni setan sewu. Ya gek sentuhan apa meneh iu saya berjuta-juta. Saya Aku cis. setan karo gendruwo awor ku. San saya nek cis mesti setane do mati. Ya. Yen cedhak tansah mulat. Ngopo to iki malah hawu-hawu kaya wong Yen cedak tansah mulat niku Ya ha iki cedak tansah mulat. mulat-ulatan kula nderek kene iki teng pasar. Oh, ngono nang ya. pasar. Cincin nang pasar. Iya, Nduk, terus. Nek aku njaluk gelang. Heeh. Nek njuk gelang ngene. Nek njuk ali-ali. Njaluk ali-ali. Nene. Sida Asih. asih pindho mimilan mintuna hayo bareng nimas ana tepi wajib sida asih Dipun lajengaken langgam setya tuhu, monggo Mbak Sukinem buka celuk mawon. Nano-nano, monggo.
aku kang setya satu dipun lajengaken gagrak senagenan nggih Mbak Sukinem. Nggih, Mbak. Lagu garapan warga Kumeliang. Apa lagune? Lagune Kumeliang ning dijaipongke. Oh, ngono iya. Lagune Kumeliang ning dijaipongke. Oh iya. Iki ikone Kumeliang lagune iki iya. Iki pernah populer tahun 2012, 2013. Iya. Terus didadekke jeneng grup ngono. Kumeliang iki uripe ora tau nentrem ning omah jero lunga saba turut tarup wae. Oh, ngono iya. Ben dadi larise. Iya, alhamdulillah. Wingi bar mbacut seminggu kancaku. Wah, jan. Prei sewengi mambengi kae. Lah bengi iki terus rong bingung bareng prei sewengi mah do lara kabeh awake. Iya. Buwin barang ya gerok. Ha iya. Lara leren ngono mak. Ha iya ta. Wis marai yes. Sing wutuh mung Nurul ketoke. Iya. Atos-atos nek Mbak Limbo. Ngapa? Sinden galak niku. Nggih. Nek dicuwatek. Galak ra jamak kok. Lagi nggih kuwi sinden dikon karo dalang kok manus nesu. Pripun nesune? Monggo Dik Nurul. Aku meneh. Ngono kuwi mending. Mah kaya Popaku. Monggo Mbak teruske. Mugianto
lagu Kumaleang ya iki medlene nggih iki ana jalukan nduk nek jane lagu dangdut ning tak gawe cara Banyuwangen ngono iya judule Tembang Tresna lho iki nek iki asline lagune Mbak Eni Sagita ning karo kanca-kanca Kumaleang direnggo cara Banyuwangen ngono iya apa iso aku gamelan wo penak nduk ana langgame ana jaiponge sinembang sapa nyuwun suarane Mbak Tika Ambarwati ayo nduk tak suwun jumeneng ben dijogeti karo kae nang kula karo nang WC ngono rek Yo, kene. Widodari kok mriki. widodari apa widodari kok ider iki Pak Monggo nyaketi Mbak Tika. Mbak Tika. dikirimi kanggo sapa kanggo para pandemen wayang sakabeh ya iki Mas Eko Yudianto ya njaluk lagu Podang Kuning ya ora usah diweki lah ya nek urung ning Bagor ora usah diweki ngono iya kono lagi wegah ning Bagor kok ya iya jadi sosok mujar iya Mas Mul wilujeng lenggah Mas Mul Pak Dimul sing saka Rombo ya rawuh weh rawuh dulurku pancen kiai loro iki lahir batin nek awake dhewe heeh sesuk nek rampung gek golek bakmi ning ngene Bu Muji iya bakmine wis ngawe-awe bakmi Jawa heeh ayo diaturke sik mangga Tembang Tresna made in Banyuwangen garap gagrag Banyuwanginan dadekke dados Balungan seru
Matur nuwun, terima kasih, thank you very much. Iya, wis lumati lagu cara Banyuwangen. Heeh, tembang tresno ngene Mbak Eni Sagita. Waduh ya penak ya. Iya. Napa-napa mung kanthi penggarap. Nggih, leres nggih. Wong niki le mikir nggih le ngendang kalih kanca-kanca niku, le ndemung niku. Nggih, cah kreatif. Nganggo cara gamelan ya penak ya, Pak. Kepenak mula. Gamelan iki gamelan ki universal kok nggarap apa-apa iso. Nggih. Tur iso nggo tampil butuh barang ora percaya engko bar ruwani iki rak wis. Kok Iso nggo tampil butuh. Nggih, mboten. Ayo ngatur ke lagune aku tak nyuwun duete Mas Pinter karo Mbak Mimin coba. Tak delok kantiasane lagune apa. Iki ana sing njaluk lagu Jambu Alas. Oh, Jambu Alas. Iya. Jambu Alas. Apa ora Mas ke Mas Jambu Alas? Apa lu radar? Apa? Coba ya. Aduh manis. Kon tau rekaman kok nggih. Garingan coba. Mas Marna di. Ya, Kelingan manis eseme jebule kriwi antati grojokan. Nata, lagu Apa lora? Apa lora to, Mas? apa? Sepira to, Mas? Sepira. Kelingan manis eseme gale baleni. Kelingan manis eseme jebule kriwi antati grojokan. tak pundi Mbak Asu tindak pundi Mbak. lha wong Jambu Alas iso dari Oh, ngerti nek diblusuki ngerti ta? ngertos. Oh iya, berarti tertib. apa lagu? Nah, iki isine komplit kok dadi. Nggih. Ayo, kaya ngapa? Jambu Alas, Jambu Alas.
ketok le mesra lho iki wong iki jambu alas. Jambu alas kok ya iki uripe ning alas kok. Kolaborasi Mas Didi Kempot karo Mbak Aas Rolani saka Tanah Pasudan lho. Didi Kempot endi? Didi Kempot cariten jenengan. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur neh. Wow. Ya, ayo men, yuk. Yuk, dadekke. Monggo, Cak.